Iki Selasa tanggal 26 lur ya. Iku rel sepur Pandanarum iku ngalor engko enek perempatan sing nggone lapangan poli-poli ki lho lur. Nah, kayak perempatan kuwi tapi iku ngetan. Nah, engko lak ketemu makam. Nah, iki makam iki enek ijo-ijo iki. Nah, iki rong iso sapa adoh lur ya. Soale enek acara mari iki kok. Daud bersama. Nah, iki spesial yo wis tak isi lur ya. Tak selempetno kene iki lur. Tak selempetno kene lur. Wis tak selempetno kono lur ya. Pokoke tengerane iki lur, jaga listrik lur. Nah iki lur. Nah iki lur tengerane lur. Wis pokoke aja lali sing oleh ngundang di-share. Syukur-syukur karo dinggo lur ya. Ben gak dikira hoak maneh lur. Wis ngono ae lur ya. Muga berkah. Kengko sing sijine tak deleh neng sedan kira-kira lur. Lah akeh lur. Enek apa wis sukun kae. Karo cagak listrik menyang isore tak desepno kono. Wis oke, suwun lur ya. Muga berkah.